Sukowati Mas Komet asik Jati Ploso bergoyang oh spesial Mbak Rika Demlon asik monggo Mas Bejo Mas Bambang saben ku nyawang fotomu rasa kangen kumarang sliramu asik penak yo ni piye nate antum tresno biasa dik bebarengan ning kedung ombo Pak Haji Ruslan sing gatel nih. Bos Komet kok ora ketang selaku kudu nembang. Nggih. Jane lagune Bos Komet jane. Oke. Tak tembange anyel aku. Ya gak apa-apa. Lah randang-ndang. Iki pas wayahe HE lho, Mas. Kayu jati sak pirang-pirang. Wah. Panyuwun. Ring sliramu. Monggo Mas Arvin. Juragane es doger Wonogiri Mas Prabowo asik sedeng penak yo saben ku nyawang foto rasa kangen kumarang sliramu biyen nate antum tresno kedung opo saiki ado kapane tane aku tansah ngantu muga liya dina bisa kebangetan dadi wong urip aku ki. Pade Komet jemputan. Mosok jemput. Jemput kok. Iku lho. Iki paedan kok. Pade Komet. Oh, Pak Men iku penyanyi saru kok ngono iki lho. Aku ki nggur ngrungokne. Jemput ora jemput. Pade Komet.
Awudut sih. Ya wis Kok bareng panyuwunku sing sliramu gagat enjang Mas iki. Gagat enjang. Oh, spesial juragane bakso Sukowati Pamin. Pengen menci dalu aku titip salam kangen jroning ati Es Doger Wonogiri Mas Prabowo. Spesial Pamin. Bakso Sukowati bergoyang. Ploso-ploso jati-jati. Gagat enjang wanci bangun pungun-pungun terus ngalamun pungun mroh timbang ampun. Ingkang mawe kaya urip besar untung mati. Pak Haji Romlan Surya Chandra Kartika Mangkudaya. Gatot kabeh ini Pak. Garuk Mas. Wah, bocah yang ora ngerina aku wae. Saya Sukowati di mana-mana. Sukowati Alkarin Audio Trafo Pak Haji Romlan Klaten bergoyang monggo. Mas Komen. Sesak lebu sedang Gagat enjang wanci bangun pungun mayune masyaallah Mas kula terus ngalamun pungun roh tibaning embun asik ngawan ingkang mawe kaya urip besar untung mati. Surya Chandra Kartika Mangkudaya. sing jaluk laku sapa? Gak enek.
gak enek kok mbok nyanyikke. Mas Haji bingung lagu apa wi Mbah Bogel iki. Lagu Tenang ae engko Lestari enek, Grigis enek. Lagu Terus apa nek kene? tuwek. Sing piye? Lagu wong tuwek iki. Nekno entekno. Sing rambe-rambe rahu. Barang enek kowe ya. Iya. Lebokne Mas. Wah, MC-ne njaluk kopi jare. Lah njaluk mau apa susu? MC-ne njaluk wedang jeruk. Entek. Saya mantep ngagoke Mas maning Gusti Sukawati di mana-mana asik saya tekan moho suci. Pak Min Pak Min. niki Pak D. izin nggih.